pengen duwe bojo kados jenengan. Alah mboten sah isin, wong lakoni bendina iki kok isin barang lah yo. Nggih, kula tak ngayi kewajiban. Ayo, Nduk. Ya Sri. Tapi wertinipun kados pundi kok pinanten kok badhe kelampahan karo kelakuan. Ning kene aku bakal meneh ngerti kelawan sliramu. Perkara iki sliramu durung mangerteni. Diajeng Sri Wuning. Nalika Praja Majapahit dipun asta Sang Juwita Ratu Kencana Wunu. Babak anglayoni diajeng. Ana mbalelane adipati saka Kadipaten Brambangan. Purubisma minak jinggo merang kampuh nerak pranatan ana ing Praja Majapahit. Sak temah ndadekne pasuwayan kang gedhe. Perangane Punggawa Praja Sentana Nayaka nayakaning praja. Padha kapracondang lamun tetandhingan lawan Purubisma minak jinggo. Sak temah Sang Juwita Ratu Kencana Wunu ngutus kelawan Eyang Ranggalawe kang supaya mbirat reretu. Eyang Ranggalawe saguh sumaguh kapara maju ana ing Naranggana. Kadherekake abdi kinasih ya kuwi Wangsapati. Ora ngerti sangkan paraning dumadi. Sak temah Wangsapati kena sanjata musuh. Kena panah kang aran panah Naracabala. Pi panah siji lamun dijemparike dadi 1000 cacahe. Mergo anak Wangsapati lagi wae ndarbeni sepuh. Wangsapati sakdurunge tumekane pati, lamun lek engkonang bayi iki disuke, bisa nempel kapekten ana ing Kadipaten Tuban. Kapara dina iki wis ngancik remaja putri Karanana Sri Wuning. Sendirian Kang Mas. Lah kok namanipun menika jebus kalian kula? Pancen sliramu diajeng Kula piyambak. Sri Ratu. diajeng Sri Wuning. Kejatosipun kula menika mung sakaipun aktivitas. Dene kadang jenengan. Sliramu aja cilik ing ati. Pangrengkuwe Kanjeng Rama kelawan sliramu wis kaanggep minangka putra ana ing Kadipaten Tuban. Mula kanthi diajeng Sri Wuning nganti aku meneh ngerti kelawan sliramu sejatine pun kakang uga tresna kelawan sliramu. Tresna kae ora bisa diukur akeh bondo dunya derajat lan pangkat. Mung ati pawitane diajeng Sri Wuning.
sawise aku kabeh kisen ning atiku rumangsa bobong sajroning ati malah kaporo bakal tak kancing ana sajroning atiku Enten kula kan tresno kula lan kencang niku jane kula lan milo ini lamun kula kencang kula boten saged sandingan kaliyan kencing kasulan kula kencing mekane pagi krocok dini gaman mugi wae tresnaku lan tresnamu bisa ngrembuyung kaya wiwitan kandheng sineksenan bumi lan langit diajeng Sriwi lamun to Wiratmaya ing bisike ora kelakon sandingan kelawan sliramu luwih becik tumekaning pati kakroyok perjurit sewu cacahe dia mung pati sing bisa misah no tresnaku kang tumandung lawan sliramu dia Mas, mulai gak suas. jebul sliramu Yai Sadyo Pangapuntenipun. Menawi dumugi kula wonten ing taman iki ndamel cingak manipun Kang Mas. ora dadi ngopo nanging pancen kaget sajroning atiku sakwise sliramu mapan ana ing taman sari Ingin menawi kados mekaten. pun kakang kepengin mangerteni apa sekirane sawetara suwe sliramu mapan ana ing taman sari Tuhunipun tembe sak teng sekedhap. ngerti kedadian ana ing taman sari ya Kenging menapa mboten? Kula mangertosi sedaya swasana wonten ing taman sari. Nggih. nganti pun kakang rangkulan lawan Diajeng Srimuning janggut-janggutan sliramu sing tak jaluk aja salah ing panampa Kenging menapa kados mekaten anggenipun Kang Mas Wiratmaya pawon panganten. cecane pun kakang lagi paring piwulang lawan Diajeng Srimuning Ngenani babakan menapa? tembang gedhe lan joget lawuh sliramu mangerteni dhewe Yai Sadyo Nggih. saben-saben ana tamu Patmanca negara sing nyugata mung Diajeng Srimuning klebu kuwi Yai Sadyo satriya ana ing Kadipaten Tuban ora mung ngelengake cukup pun kakang klebu sliramu mbok yo rewang-rewang ana pun kakang nggola wentah kelawan Diajeng Srimuning Tuhunipun sedaya kula mboten sisep menapa ingkang dados pangandikanipun Kang Mas Wiratmaya. Menawi mangkenipun kula anggadhahi kalodhangan tartamtu sedaya weca pangandikanipun Kang Mas Wiratmaya supados bebantu anggenipun ulang uruk dhateng Yai Srimuning. Tartamtu